lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Arianto sakeluarga kalian Ibu Zuli Evianti nggih menika gadhah kajat nggih menika ngitanaken putranipun Kang Asmodi Muhammad Alvino Eka Pratama mugi dados solare kang soleh bangun miturut tumrap ing bangsa lan agama syukur-syukur bekti karo wong kekalih muga-muga anggene sekolah tak dongan sekolah pinter semono ngajine saya tambah pinter amin amin ya robbal alamin. Monggo Bapak Ibu Kang Mas Bayu khususipun warga Jambusari RT 29 RW 6 monggo sesarengan mirsani pagelaran seni barong Cito Asli Ozeh Sumogo Kato. Ya Mas Do Deroket, selamat malam, selamat berjumpa yang punya channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Dumateng para pamirsa sedaya, kula saka rombongan saking Seni Barong Sidoasih, pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bondo. Pewaris saking Bapak Jajo Suwargi. Ing sadelu punika kula sakata rombongan ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian Seni Barong Sidoasih. Sugeng pinarak ingkang sekeca sinawi hati sepi pasujuan saking Bapak Didi Arianto Jala Ibu Yuli Evianti. Bapak Didi Arianto Jala Ibu ing sadaya menika ngetakaken ingkang putra inggih menika Haji Muhammad Alvino Eka Pratama. Mugi dadosaken putra ingkang migunani bangun miturut kagem yen saipun kekalih. Mugi ing sadaya punika kula saka rombongan ngaturaken matur duwing panuwun kagem pemerintahan setempat nuwun inggih Bapak RT, Bapak RW, Bapak Limas saha Bapak Lurah setempat ingkang sampun paring izin kangge kita saka rombongan. Ing sadaya punika Seni Barong Sidoasih badhe ngajaraken tarian Jawi ingkang amat sepidak inggih menika tari barong utawi barongan ingkang badhe dipunasta dening Bapak Susanto, Bapak Utomo, Saudara Soni lan saendanipun.
salajengipun pentul kalian kembung pentul pada dipunato dening Bapak Supriyono kembung pada dipunato dening derek Bowo ingkang angka kalih badhe ngedalaken tari jalanan utawi tari reog ingkang badhe dipunato seniwati saking Seniwara Sidoasih ingkang angka 3 badhe ngedalaken tari Buta Kedruh ingkang badhe dipunato saking seniman saking Seniwara Sidoasih dipun sambung kalian tari Buruh ingkang salajengipun badhe ngedalaken tari ondel-ondel iki punika Mbah Kipli Bodong ugi Baronggo ingkang badhe dipunata sedherek Bian sedherek Pandu iki Bapak Bola ingkang salajengipun inggih punika pungkasan badhe ngedalaken tari Macan Kumbang ingkang badhe dipunata dening sedherek Jalil sedherek Wahyu ugi sedherek Gandhen saha sanesipun kasambung kalian tari Singolodro mekaten adicara ingkang badhe kalampah ing sadalu punika boten panjang saha lebar monggo kita bersani sareng kados Bapak bebereng karya saking Seniwara Sidoasih nuwun Dumateng para Bapak Ibu Kang Mas Dayu ingkang kula hormati khususnya warga Jambu Sari sapunika kalau wau sampun diparing opening salam pambuka saking Paguyuban Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Dusun Bundu pewaris saking Bapak Suharjo Suwargi aja-aja semangat nggih semangat nggih jadi yuk monggo niki dilangsungaken nggih menika Singo Barong saking Paguyuban Seni Barong Sidoasih. Oseh.